sih. Ngopi ini. Baju aja. Saya mana? Aja. Mana? So. Mana? Besok apa tadi? Besok nanti. Aku juga harus di mau kak. Aku yo gue ngawur rek. Sopo tuh? Mamat. Mamat. Lagi mulai ke Korea, koncoku SD iki. Mamat. Wong Mamat putune Mbak Kasiden nih. Heh. Kok kentos sing reso maca kae po? Kentos sing oleh SD lah lulus deh. Heeh. Oh alah, lha ora kelingan aku tos. Ora ngerti, Bos. Udah, Aku ya paling paham aku nih. tenan. Lah piye kabare sehat to? Alhamdulillah. Lah, kok ngendi iki mau? Kok kono rene mau. Oh, kok Mulai ke Paran. Oh, ke Paran. Korea. ya? Terus ojek. Ojek aku. Boleh kan jago dhewe iki ojek iki. Tibake Mamat koncoku SD biyen. Oh, alah. 1930 kok piro? Oh. Ayo tak linggo ngene lah. Ngopi. Oh, siap. Apa? Sopo? Kemarin to kayak. Ini aku tudungnya toh? Heeh. Oh, kete. Junte. Bah, mana ya? Bah. Woi, apa teh? Rene, Mbak. Ngopi-ngopi sih, Rene. Anek wong lagi mulai ke perantauan, Dek. Ayo Mbah Mardi, ngopi-ngopi sik lho, kan dundunan kok kendi kae. Ayo. Mamat kata kuwi sing suwe ra tau mulih. Ayo, ngopi sik. Hubungane dasare masuk. Ayo. Jadi aneh wireng sengke saiki. Ya, wis ya ngene. Nggih, Pak De. Lah kapan tekane le? Nembe ya. Lah kowe iki lunga nang endi saiki? Kula teng Korea mriko. Nang Korea? Nggih. Perasaan 5 tahunan awakmu iki. Nggih sekitar gangsal tahunan nggih. Lah iya, lah iki sebele kancamu. Nggih nih rancang kula SD ini ketemu teng Lah iki tukang ojekan cek mriko. perapatan ngono. Nggih ketemu mriko wau. Lah iki saiki. Niki nggih rencang kula SD sami. Ya kerbeto nasibe ya jebule ya. Nggih ya. Iki apa bola lagi? Sing kok Kopi lagi. Pak De anten iki. Wah, kita kopi cok. Ger nih. Cah. Iya, nang omah jare kuasa le sak tandur tanduran ran ing pukul kae lho. Tandurin apa Pak De ini kok? Tandur kacang jane kae. Tos, kowe ning omah duwe tanduran lho. Kan duwe to, Teh. Tanduran apa? Tanduran utang no. Ya aku ngerti dhewe nandur kaya ngono lho. Pirang hektar kuwi kabeh. Kamu nandur apa, Pak? Tandur kacang. Ini iso bahagia. Lah iso. Aku dencarane sing iso bahagia. Apa kuwi? Nandur katresnan marang dhewe. Siap. Engko wae watuk ngombe kopi, Pak. Nah, Hati-hati. Udah pripun? Salah duit. Apa meneh balik melu. Lamis. Apa nggih? Can manis wongane lamis. kuwi ngopo? Apa lho? Tak perseni wis ngono. Mat, lha kuwi bar kok Korea ora kesel awakmu. Ya rada lungkrah ya jane iki. Lah piye? Tak dudoi, Mat. Tukang pijet sing ngene. Ngendi kuwi? Tapi yo sini aku dit sih. Walah, ya kuwi sing abot. Tapi ya lah, pengen mari ora? Wah, wis tenan. Iya teh ya. Gede sapa? Ngene Mbak Gatri ya. Cepat sembuh dan tidak jemek. Mahuk ora iki? Mabuk. Cek Dek. Gatri iki po sing tak senengi zaman sekolah dhisik kae. Tenan. Saiki wong iki buka pijet. Heeh. Omahe ono kae. Wah, nek wis cair agek dijudai diterke. Jalure. Oh. Aku lagi duduk arahe, kok Oh. jalure berdua. Iya, Bro. Oke. Oke banget. Siap. Iya omong aku. Bener ora? Nggih, leres. Wis mat kira sak gagas abae. Kuwi wong senengane adu-adu ya. Lah mending melok dhewe itu ya genah. Sapa ngerti tekan ngono dadi jodoh. Benar. Nah, Pi genah sing tak senengi po udu kuwi karian. yo didelok sik tapi yo aja lali kene ken lancar. Ya kuwi. Kowe turut ana. Wis manut aku turut ana. Saiki wae apa piye yo? Nek bocah kuwi masalah info ngono cepet. Turut sih, Mbak. Heeh, ora apa-apa. Oh, masnya perjuangan tidak mengkhianati hasil lho, Mat. Heeh. Ayo mending langsung ayo. Kono karepmu kono. Ayo. Gas. Aku tak neruske kono malu kae. Mbah Mardi ke mau sik. Ayo, Mat.
Rumah cuci lepangi. Rumah cuci pelangi. Yo peru. Iki ngono sing apa laundry paling resik sak pengkol te. Sak pengkol? Heeh, dadi tenan mat. Dadi kowe to, engko nek duwe cucian kan gorene bae. Wis ayo dilanjutne engko. Sop. Mat. Apa? Gedung. Gedang. Ini kok gedung ini udah pernah. Pangan ya? Tak pangan no. Kurang menpangan tos. Gragas men. Begai wae. Disepi kahanane. Udah Pak RW iki ana ora ya. Ku tambah modal. Arwe. Oke, Pak. Wah, Weh, enten tamu ta, Pak? bayarnya wis gobios. Ben aku nyebut karo ngomong. Sehat. Alhamdulillah. Loh, bener. Kahanane sepi iki. Lah piye to, Pak? Itu jane anak perlu arep iki anak masih berkewoi. Weh, Mas kayak pundi jenenge kuyus-kuyus ngono niku. Biasa. Golek rosokan ngono lho, Mas. Nang kahanan jan lagi sepi tenan ya aku. Aku nek perlu jenenge rene ya nek. Lah padha tanggal tuane sepi ya wajar. Ora Saiki usum sekolah, usum testing. Pak RW ngene lho, Pak RW. Iya. Berkewoi arep ngomongi. Mbok ngomong bae to Mas jenenge Mas enten opo sampe keponakan kula wis kanca dhewe ya. Saiki gen tenang. Kopi apa teh? Anu kopi ya, kopi reng. Ora usah gula kopine. Ben pahit kaya uripku iki lho, Pak. Allah. Ayo kenaan kopi barang iki lho. Jenenge Pak RW Kira kene kopi saiki yo. Sesuk neh tak tuku sik. ora lah ya Pak RW nanti ketahan kopi kok banget temen. Lah iya to Mas, wong jenenge RW kudune iki cepak kopi sak warung kok diborong kabeh ngono kok piye Mas RW sik ketahan kopi lho. Tanggal tuwa. Sing tuwa ki ora gur tanggale tok. Mbok tuamu kae lho ben ono. RW lho bah aku yo ora ngono. RW nang kene, lah nek metu. Lho ora yo ngono. Ya. Ora. Kaya ora ngerti cah lanang ulo. Lah iya kadang Kabeh iya lho. Nang omah mbok enak ya, jojok ku nang jaba duwe mbokno Pak RW iki. Ngene lho, sik. Mbok enak ya iki kurang apa? Ya toh. Wis apa-apa dikekke. Wis ngono wae to, Bah. Wis ngono wae, wong lanange sareng apa meneh. Wis madhep mantep ngono to, Bah. Jenenge wong kok Pak RW ora ngerti kok. Iya Mas ya. Wong lanang. Lah iya to. Aku ora munafik, Mas. Malahan ngono dah. Ora, aku cinta mati lho, Bang. Arep mbokne naya kae iki. Wes iki nek perlune iki mau ngomong. Ah, nggih. Anu, aku iki arep jere duit, Pak. Kek piro ah? Gedene piro, cilik piro? Nek gedene yo karepku 1000, sak jere-jere paling 500. Iki serak kanggo tenan ora. Yo kanggo aku kae lho, sisan temak 12 mubeng sisan golek dagangan. Ya, Pak. Iki jenenge pertakene kene kok. Ya sak enake penting ojo nganti piye di bawah 500 aku. Anu, yen kowe ngono piye ya? Karo kalau dhewe jane pakai aku iki. Yen enak-enak ora. Anak aku cash ra duwe, tak transferi wae. Oh, ora apa-apa. Transfer apa tak kene rekening aku ya. Tak kirim yang WA. Ya, nggih. Ya, sik. Sik hop. Piye? Kandhani sik teh, sadurunge mlebu ngono teh. Engko nek arep dipijet, Heeh. maca doa. Ben kesele ilang, Iya. apa-apane sing mbok rasake ilang. Iya, ya aku jane kesel pikiran, kesel awak barang, kesel ati barang to Yan. Nah, mulakno iku dilandasi dengan doa. Menawa engko ya iso dadi jodoh ya to. Siap. Kesele mari jodoh kok ya to. Oke. Suka pare suka gembira lho kok. Wis tak kirim yang rono aku ditransfer ya, Pak. Aku tak mlebu sik. Ya, nggih siap. Dagang meneh. Oke, hati-hati Mas. Muga lancar usahane. Nggih. Nggih. Bangun. Sini Bigu. Suruh ngomong apa ya? Enggak bisa lah. Oi. Wis sik. Tunggu sik, nene nunggu kene. Itu kok.
Kenapa Mas? Halo, Gatri. Juga ini kita seneng zaman SD kayak kau juga. Ya kuwi. Wih percaya. Ning ngono ya. Kira bener. Ya gak duit sih dong, gen saya lancit. Saya tahu. Arai sih tak tunggu karo makku, pakku bareng tau, adik-adikku bareng. Yo sak pira-pirane no. Kowe mesti cakore ora tetek atimu to. Lah kan hitung-hitung kok aku mana ya. Wis ngene wae. Kita kayak ide tukokno aku ket warung sing paling maduk kok kene yo. Yo ora apa-apa tau sae, penting yo aja lali ya, Ti ya. Yo enek lah kuwi kok lah. Iki sithik kok gelem to. Oke, Gas. oke, yo. Oke, hati-hati. Yo i. Connect to party. Piye kabare saiki? Kabarku apik Mas. Celuk Mas. Mak celuk hatiku. Lah kabarmu piye Mas? Jare krungu-krungu merantau nyang Korea. Aku merantau nang Korea wis 5 tahun iki. Ning kono ikur kelingan sliramu. Gembalang wong lanang iki kudu kuwi biasa. terus Mamat kamu gendah atine mbledos. Kok iso? Lah, Gatri kamu. Wah, Bener. Iki ade kesuwen iki. Ayo tak njuk bantuan sih ya. bantuan apa? Ayo. Teh. Dik krungu-krungu sampean saiki buka pijet apa tenan? Iya Mas, aku saiki buka pijet. Nek saumpama aku njaluk pijet ngono iso apa ora? Aku anu pijet ati sing remoki Mas. Ora, aku mijet bayi, ora ono mijet balita. Walah gur pijet bayi sih. Heeh. Anteno cah-cah mau kok ngejak mrene. Nek gandeng ora iso mijet aku njaluk nomor WA-mu oleh ora? WA. Iya. Oleh wae sih. Wis tak WA iki. Iya dek iki wis mlebu. Tapi kok beda ya wane nek entuk notif kok kowe. Notipe ning HP getere ning ati. Ya wis dek, aku arep pamit bali iki nomormu wis tak save. Gandeng wis sore, aku arep balik mantuk sih pamit. Susumen to Mas, agak delete lho. Iya dek kak, kepenak karo kiwa tengen. Ya bari aku lunga iki aku pesen jogeran atimu gua aku. Ya. Nanti jaluk bayaran garapane ora ampun jaluk bayaran. Waktu ora ampun ngono. Dar. Dar. Nah. Obal ngebel wae ngopo? Iki lho garapan kowe rampung. Rampung mangan iki. Lah kok ngopo rampungin njaluk? Mosok traktor kok wis rampung iki lap kepiye? Kowe wis suwe apa urung ta iso traktor ki wis suwe apa urung? Rong sasi gagian. Ya bener kok ngene kok wis rampung. Traktornya urung iso rata kaya ngene ngono kok. Lah nek jenengan pengen rata ya disetum mawon. Apa? Anggo setum. Wis to menyetem raimu kuwi rata. Oke, belajar rata ya kan disetum bener ta aku. Garapane rata gesol ngebal-ngebal njaluki duit wae. Lah kan kene nek sodit solar iki lho, Bang. Mosok ini lah kadani masalah duit. Kene. Ngene lho, Jar. Piye, Pak? Tak semayane sesuk-esuk wae. Masuk sesuk-esuk, Pak.
Lah aku yo nunggu transfer ngene Pak RW lho. Wong aku mau sedina iki golek rosok mubeng ya sepi. Lah aku mampir ngene Pak RW karepar gile duit tak nggo bayar kowe kuwi. Ning kono ora enek duit cash. Enake ditransfer ning sprene urung ditransfer. Ye, Enggak kelak mau bagi. yo sementara poso sik. Di bulan poso iki, Ora masalah. Iki dina apa to? kene Selasa ini. Yo mosok ngeloso lah apa-apa. Terus pripun iki? Itu kan besok-besok ya ta. Tenan lho Pak iki. Besok akeh tenan. Yo ngapusin apa? Ora ngapusi aku. Mosok arep ngapusi koyo Tegal. Besok ya. Heeh. Besok Penting iki dirampungnya diroto sik. Ada nih dirotoknya aku setem mau. Ngroto setem ngroto raimu kuwi nak nggo setem. Setem ya tak celokne ya kentroto. Yo nek iso kamu aku tak bali sik. Besok-besok tak kai duit. Nggih, Aku tak mampir ngono Pak RW. Siap. Aku sire arep golek iwak to mau kelingan. Oh iya anjar ki kelakar bener aku tak kei kuwi. Makanya tak pendek lah nek kirane anu tak ngono Pak RW bablas aku golek Pak. Lah aku yang mbok lalek ning ngono Bah. Yo ora lah Aku kowe mantanmu mbok lalek nih. Aku lho, ora pernah nglalekne awakmu. Kowe wae sing nglalekne aku terus. Wis arep hati nang kali. Ya. Malah kowe yo puci, nah ngerti malah garap sawah kadoan ngisor kuwi sik ndak bayaran aku wis gaklek malah ngene pamar nang sik. Remuk. Gar. Terus. Apa to celak-celuk iki? Lanjar. Lu pramat. Ya amat, mamat wis ora kelingan. Jeneng muni ning Korea kae. Iya. Kanca kelas dhewe. Heeh. Astagfirullah. Lanjar. Oh, iki mamat kata. Yo. Sehat kowe le. Alhamdulillah. Oh, ya Allah. Wah, Yo kapan kowe? ngene jadi aku mulai. Ono, ulang tahun to pas kuwi. Nggak, alhamdulillah. Sehat. Alhamdulillah sehat aku. Ya Allah, awakmu wis dadi ilmu kerja Ya, apa ning alhamdulillah kono? kono iku buruh aku. Buruh apa? Buruh kerupuk, pabrik kerupuk. Aku gua mending ning kene. Ayo lungguh saiki lho. Lho, mengkeret pisan iki. Lah, ini sih badan gon kuwi mau. Lah kowe ada kerja kok Indonesia nang Korea kok gurun ning pabrik kerupuk. Ini kono ya lumayan kasil. Iso lah nggo urip. Lah kerupuk apa kok iso kasil ngono kuwi? Ngger kerupuk Korea. Kerupuke kono beda mana iki? Bedane? Kerupuke kono nek digoreng ki saya nyilek. Beda karo kerupuk ning Indonesia. Kerupuk Indonesia kan digoreng ki sangka cilik ngembang dadi gede. Nek kono sangka gede ngembang dadi cilik. Berarti Ngono. unik kuwi kerupuke. Unik kono. Woi, aku ya bingung awal-awal iki. Terus kerupuk iki modelnya apa warnane? Warnane pink abang ngono kuwi. Ya kuwi apa kuwi? Bentuk-bentuknya aneh-aneh. Terus bentuknya apa? Bentuknya kok sing genah kerupuk Korea kaya dolanane wong wedok wong ning Indonesia iki. Apa? Dolanan betul. Dildo ngono kae lho. Weh, masa ngono kuwi? Iya ngono api. Apik. Ya sing kok ya. Ngono ki oke Pak siap. kok iki pokoke. Enak pokoke. Tenan lho iki. Siap. Ngene lho cerita. Iya. Karena yo dhisik ndi kanca Kanca. sekolah. Heeh. Gatrik-gatrik iki lho. Gatrik tukang bejet balita ke to? Iya. Seneng tenanan. Arep mbok tenanani. Karo tak tenanan. Aduh, padahal aku iki yo cinta banget karo Gatrik lho iki. Tak rewangin langtor lho iki ngasihan. Teles kebes ngene iki marap direbut wong piye engko coba. Ya gini kuwi. Ora, lu sak ndelok sawahku iki. Gatrik sak suwene iki urung duwe bojo to. Wis dhisik asine. Tapi wis pisah iki. Berarti nek tak halalin ngono setuju ra kowe njar. Kowe kan kanca cedhak iku. Setuju. Apa ini? Nah, apa ya? Apa-apa? Dukung aku ya. Dukung. Oke, siap. Nomor piro? Nomor 2. Oke, siap. Siap. Ya wis hati-hati ya. Oh, asik yang dolan nih malah dikebur kayak ngono. Iki jarene idolaku arep lewat kene. Ora teko-teko. Wah, alah. Bocah ae dake wajib boleh. Wah,
Lah tak kira purel ngendi bah rambutnya semeliwir ngono mening ngono. Purel biahmu kowe prayo ngerti kan dhisik rambutku ki gondrong. Lah suwe ra kelon iki grahuyang tok isine iki. Pola pe suwe aku nek gerakelan kowe. Oh lah iya. Lah iya, lha kowe ngapa nek kene? Ngenteni idolaku meneng wae. Jalan sapa? Sae melu aku wae lho, Rono. Mendungan. Lah kowe nggawa apa kuwi? Jaring no. Kuwi iso glewak. Iso. Ya tepan. Oke, ayo. Oke. Ora menawa purel nang Makane kuwi. Makane iki yo. Ah, Odek kaya ngene, gede. Wah, iki infone kleru ya. pemurah kuat blas ngono. Lah wong pinge infone pengeringan lho, Mas. Dolanan ora kebacut bongkot tekan Bojonegoro kono. Ya ora iso paling cemantol nang kono. Wah, cuman ke mudiar ditutul liwak. Oh, saluran kono, udu sing iki Bengawan Solo, kon irigasi. Ayo, infomu ora bejaji belas. salah, mau maklum wis tuwek lho, maklum wis tuwek. Ayo. Ayo. Bener iki. Ya, tenan to infoku. Dalaman luput, lho. Iki dipangan kayak sompel kae. Mas garing, lho. Wis. Wah, Lah infone dino iki lho. Lah kok malah wis garing? infomu kok sapa? Gladrah oh. Ora demen. Kok men totone kok gagas lho. Wong jarene ya dino iki kok. Iki panganan kok sompile kae. Ya gatos. Garingan. Le. Lah pengeringane kapan to, Le? Ini Om. Walah, keingi golek iwak saiki kan badok apa. Ada apa tak Om? Ya golek iwak to, Le, golek lawu. Bar nanti. Golek kayu. Gitu, tidak ya? Kemarin obat Ya tak gedoke langit, ki mau malah tiba ini. Lah iki malah ngopo? Malah kalau biayaan ki klaim mantur kono iki. Lah gepuk kowe. Lah wong tuwa kan digepuk ya kualat. Jenenge emosi. Oh, wis itu salah itu aku. Ya dijunjung. Ayo. Wong lho mesti salahin. Wis wong kawine wis jar golek opar golek sumpil war golek ecek. Wong luput kae. Bek, tos, ini yo. Weh, ya. Yo ngopo malah kaya wong pekok ngono iki. Alim sik no. Lebaran lo. Lebaran opo? Kan andani, enek wong pucuk. Bocah dhewe. Kok iso kae? Ya, apa lho? Abah karo ayo arep arep golek iwak lho. Golek iwak lho, kali iki entek iwak iki. Dong apa wong golek jodone dhewe urung ketemu ya golek liyane. Rumet ya, tak pertanyaan ya. Iya. Mobil-mobil apa sih marai sedih? Wah, ora mudeng aku ora tau sekolah kok. Ya tak anu ya, tak jawab ya. Oh. Wis sekarang terang kowe. Wis, ora mudeng. Mau bilang cinta tapi takut ditolak. Ngombe sih. Kan ini ngopo iki? Ora ngerti ya iki Apa? Kowe gak mau to? Mau kene iki arep info malah. Info pengeringan meneh. Wah, kuwi banget. Kowe kira temen kali ngopo to? Yo mas EC po. Jujur yo aku arep temeni Mbah Joko Kendil, jare metu kene kok. Sing lagi viral lho. Iya. Kereta. Wih, iki. Wah. Iki mau. Mbah. Mbah. Sama tadi. Joko Kendil kok cukup bodoh. Sama tadi. Ya, Mbah.
Lah kok bedal kaya sapi to iki? Wah, mati kok. Wih. Sampai ning kono sik, ning kene sik, apa mete kok? Sampai nang endi? Sampai ning Joko Kendil to. Tak golek yang ngencengan tekan kono ora ketemu. Ya terus ning kene. Iya iki kok. Nah ora iki dari Joko Kendil. Wah. Sing genah ngene. Aku ngapain karo sampean? Sampean sembuh YouTube tekan ngendi-ngendi. Aku pengen jagoan sampean iso apa ora? Lur kok Mbah, nek iki Joko Kendil iki jalanane opo to iki? Tak kira jimat diresakno. Kok gendeng wae. Ora ketemu gendeng. Kok gede ya. Ayo. Ayo. Sengaja lah. Isinan aku. Gondong Payo iki kocluk. Lah ngerti? Sapa tukang pijet prasi tanggomu kuwi? Tanggomu adine Gatrik iku. Kamu ngerti wong geneng cangkemmu meneng. Lah langsung dudur ae. Ya kudu diomong malah mirang-mirang wong gerang. Ngikuti keren. Ayo. Lagi viral Joko Bedil. Landangannya podo, dulu tukang pijet. Dia tukang pijet itu. Padahal iki jebolan RS. Cangkemmu meneng cok isan aku. Anu yo, rasanya tangannya Joko Bedil mau piye? Jancuk. Kaya kepet-kepet ngono lambune yo. Jingal anu. Lah, wis ora gagas kuwi. Mending ayo nang Mamat wae. Lah piye? Golek oleh-oleh ayo. Wonge baru ning Korea. Iya. Nah ora. Nah, lah kowe ora tau metu salah ora. Ya ayo. Kita Joko Bedil.